Ya guys, kok angel digeblok ya? Sing ijo ora mrotol. Ya sing ijo lho kok arep mbok sabene. Dino wis nek kedengaran. Oh, mrete itu kok. Kurang mundur berarti. Mundur. Bungung ini rada kok panas ini. Masya Allah. Liwat. Liwat. Siap banget. Jajal nang. Pinter aku lang geblok aku sang ngerti tahu. Action. Ini ke syuting. Nah, jadi artis. Artis ora tau. Dadi artis sampe albiku. Artis kok ngaret. Mati pas ning anu. Jalan. Ora diawasi sik to, Bos. Ora bener. Ora tau ngombe aku. Ngombe banyu. Arek ku arek kono tanggo. Wah, Lek. Wis to, wis. Lek ta ya. Es telang. Ora ta tak disampeni ngono ta. Lah iso stokne ora mare bobok, nek ngono. Mari mule. Wah, Lek, suket mawani. Kabeh. Kabeh to. Halo guys, kita mau beber. Terpal. Eman. Saya sekarang mau porong kadung, mau porong kadung beratnya tak seneni ya beratnya. Eman nyawangi, eman aku sih. Wah, kepari api ya malah. Ini pari abang apa pari apa ya? Duk. Ini pari sapimu biar damene ya dan nyepur. Seneng mas ini. Borong enggak jalak. Wah, jalak aja bawa kan kok. Belum nonton nanti. Pernah golongannya ya? Iya. Enak ngogain no golongan. Ring tengah rana. Wah, enak genang sing enak. Lompong. Ora apa-apa, cukup wis. Ora sing kae nang cukup wis. Ora. Dikono lah sing ora apa-apa iki. Piye leng cang ora nek golongan yo. Kenek. Kae lo kenek. Kuwi ora karo dom enek dom. Lah lan cepno gampang ngono. Wong dom kok bolong iki to. Dong kuwi wis suwe ombo kok. Kocokno telo. Tengah Sapri. Tengah. Rene iki paling heeh. Tengah bolong ya. Tengah apa di bolong ya, sabar ya teman. Om parah kabar ya. Om kuat di sana.
Bentar, kayak turu-turu kayak nih, ngomong. Kayak nih, Jan. Wih, enak banget. Turu, wah, ya lara enak. Anak-anak kongkan lara, ya lara enak dewe loh. Lara enak dewe, ya ben, lempok. Gue hujan loh. Eh? Iya. Gak iso. Cuma masih hujan, ya ora. Cuma masih dia. Iki kok gelem mau hujan ya kayak sing ngene. Kritik kritik. Pirwan. Pirwan. Iso tua kok. Yo dingi cuma masih. Saiki minggu. Saiki minggu. Mesti akeh udan iki, udan-udanan. Ndur dalan. Gak iso. Iki wong edan iki, udan-udanan ndur dalan. Geri bar cuma wadi. Bar yo wong mujangane kurang pas kok. Cuma wadi kan ngono kuwi to. Jangan pin. Lah kuwi. Oli bak iki. Hooh. Lah wong piye ngemula udan apa malah ngayup to, Bri? Enggak mantul ana omahane kan jogo ngendok ning ngono. Ora. Kono ning kulon kono ngendok. Jeruk kono. Kan basonge sitok ning kono. Jeruk. Hooh. Kono angkrem sitok. Sik rono ne. Ini bayaran lemahnya kurang diterima rono. Ijin apa? Yo, pahen aja deh, tapi nganunnya kutuk. Wih, ini kan? Umur piro? Ini? Nah, kutuk paninya lima. Umur? Wah, ini umur piro, Pak. Wayang goreng, guys. Ini ki cik empuk. Baik ini ki nek kae ulet duyan. Ulet itu empuk ya. Ini namanya Minty. Kok dhewe? Suasana sature iki tak. Wow, apik. Ndase congore bersih mulus. Kono dibel. Mbah Sarnan. Mbah Sarnan. Mbah Sarnan enak. Sopo? Pamiti. Pamiti lo cure, pakku ngono lho. Nek ndi nggon? Macang apa ndi? Rasane kali. Yen ndono mantep cer. Mbok menawa. Balik heeh, karepe dite kan kene. Dunya lah dulure ning kene, ya gur mek. Kaya jumlahe kowe. Wong cocoke yen omamu. Ora ngono, ya adik wedok ning kono ya isih. Lah isih ya lah mesti marono. Dulur pengen golek iso. Wis tuwa rasane apa-apa pengen golek dulur-dulure. Ya wong tuwa iki ora. Nggone cendek. Mati ning kono karep ning kono irek-irek ning. Ya anak piro ae? Matap ndhuwur. Bojone ngali-ngali kok. Rabi di anak tinggal mlayu, rabi neh ngono. Wah ya tepakno, anake akeh barep kabeh.